ngaku-ngaku oh iki ilmune Allah, iki ilmune Allah kan. Padahal kan wong sekabehane ya alam dunya iki saisine lahir atau batin, ketok utawa gaib iku kabeh ilmune Allah. Kaya awake dhewe ya ilmune Allah, gunung ya ilmune Allah, kaya dene bulan srengenge ya ilmune Allah. Sehingga sakabehane ciptaane wujude apa ae, jenenge apa ae, bentuke apa iku ilmune Allah. Nek wis kaya ngono gak usah disebut neh. Disebut nek kene kemang kuwi iki lho ilmune Allah kan. Nah iki majik nyebut kaya ngono berarti kan enek iki ilmune duduk wae Gusti Allah, maling ngono. Yo padahal nek kono ade yo gak iso lepas saka ilmune Gusti Allah nek kono iki mang. Wong krana nek kene iki yo kabeh yo wae kono ae. Sakabehane ya wae kono. Sakabehane wilayahe kono. Sakabehane hake kono. Ya kade ki mang ngaku-ngaku iki lho ilmu sakmene, ilmune sakmene. Dadi kan nek kono jek prasangka tok malian. Prasangka. Lho padahal obahe awake dhewe atau menenge awake dhewe iku yo ilmune ya. Sakabehane yo ilmune nek kono, sakabehane yo jumenenge nek kono, sakabehane yo hayate ning kono lho. Wong sakjane wong kabeh wis digelar. Digelar nek kono iki mang. Contoh awake dhewe wis digelar kalih Gusti Allah. Sehingga nang awake iki mang enek jenenge akal, jenenge ati, jenenge nafsu, jenenge iku, jenenge roh. Kan ngoten. Lha iku ya ilmu iki kan. Nek kono iki mang ya enek jenenge sama, enek jenenge basar, enek jenenge kalam, enek jenenge urip. Lho ilmu niku. Lah meskipun awake iki gak ngomong iki lho ilmune Allah, lha iku wis wae kono. Wis kono. Wong kadang kan muni ngono ben marem. Kalih ngono. Wong padahal nek kono apa sombong awake dhewe. Karena apa? Itu bukan milik kita, awake iki ngukui iku milik kita. Mengatasnamakan Allah. Dan nek kono model piye ae kaya ciptaane. Iku yo ilmune. Ngantek jenenge menungso iki pengen roh makhluk sing kaya mripat iki gak iso ndelok, gawe alat. Ngantek kaya ngono. Kenapa digawe ndelok ilmune Gusti Allah sing kaya ngono. Sing luwih alus nih didelok. Jadi itu mengenal awake dhewe tok. Itu nek kono iki mengenal Tuhan tok. Wong sekabehane. Lan nek kono Gusti Allah iki mang Hayyun Qayyum. Nek kono ya urip, nek kono ya jumeneng. Berarti kan gagak. Nek kono maneh Gusti Allah iki mang ya ora ngantuk. Nah iki mang nek makhluk
kenean hukum ngantuk. Dan kono meneh kaya Gusti Allah iki mang ya gak pilih-pilih. Madangi donya lah mbek matahari lah gak pilih-pilih. Bukan milih golongan iki karo ora. Dadi nek kono apa? Sekabehane. Iki mang bangsane menungso, bangsane jin, bangsane kewan, bangsane wit-witan. Nah iki lho. Ya karena kadang ada iki mang gorong paham sing jeneng ilmune Allah sing ndi. Wong ade iki mang jek mandek ning teori, jek mandek ning kalimah. Sehingga dadine ngukui sing kaya ngono. Sehingga nek kabehane wis cara wahyune sing pertama niku wau Iqra niku wau buka kabeh niku wau. Saenake ketok kabeh. Nah, kaya kene kesempatan awake dhewe. Jenengan lenggo sing jejeg tak koji. Sing santai. Andek kene kaya aja dirasakne ragane. Ragane aja dirasakne. Nafase aja dirasakne, mlebu metu ya aja dirasakne. Kaya jantunge iki ya aja dirasakne. Aja dirasakne kabeh. Nek kono awake dhewe gak ning pikirane awake dhewe, ya ora ning atine awake dhewe. Awake iki mang balik ke sirine Gusti Allah, ke sirullah. Zaman iku wau belum ada bentuk, belum ada wujud. Dene apa belum ada wujud, golongane asma. Ayo bareng-bareng ning alam iku. Senok kono alam diarani peteng yora, diarani padang yora. Saman karo merem gak apa? Direm. Supaya rohanine iki mang sing jalan, duduk ragane. Nang kono wis kene sing jenenge nyawiji wis kene. Diarani dek ya ora, diarani adoh ya ora, diarani nyawiji iki ya ora. Wis kene kabeh kalimat iki. Krana ati iki mang ninggalne akal, ninggalne ati. Sehingga nang alam iku wis kene aran meneh.
nek kono wis gak ning alam rasa yoga, ning alam halusinasi ya ora. Tapi awake iki ning kono. Kita kembali ke sirwah. Sebelum semuanya ini wujud. Sebelum semuanya ini ketok. Sehingga temeniku wau fana ana ing asma, fana ana ing sifat, fana ana ing af'al, fana ana ing zati, dilebur. Sehingga sekabehane bali ana ing sirine. Nek sampun bali ning ragane. Nek sampun bali ning pikiran, bali ning atine. Napa, Kang? Kenapa? Kiri-kiri aku. Kiri-kiri kenapa? Kamu kok gak apa-apa? Kiri-kiri tak? Ada apa-apa tapi sekali mlebu nang awak langsung kiri-kiri aku. Oh, mlebu nang awakane kiri-kiri. Kali balik nang awak langsung.
apa nih ngono? Aku lagi ndak apa-apa. Apa ya kok kita? Ya ora ero. Kamu kira-kira tegese gila ambek rogomu piye? Mbok Enak. apa ya yang rasane ya? Aku jen pun balik bolong ya. Ana cek merem ya. Pun balik Pak, Pak Jen. Sabun. Oh, sabun. Sabun. Pun balik Pak Jen ini. Metode sing kaya ngene kan iki sing digawe Toriko. Sing aku nyemak kon iki mang gawe paling gawe ning simbol. Simbol apa? Simbol kain kafan. Iki nek sing rogo iki mang disalene diturokne. Iki dudu ngimpi, dudu ngimpi. Sing jalan kon rohani ini. Ini kan pelepasan. Apa sih? Wonten apa? Wonten apa Pak Sin? Bukan ada Pak. Duh. Wonten jenengan kok Ngambut. kok mendel mawon. Lewat aja, kamen. Wonten apa Pak Sin? Bukan ada Pak. Kok tadi menang lho jenengan? Tadi mau menang kabeh wong. Tadi mau menang kabeh iki. Berenggapan. Tuan, Berenggapan. ngopo wong-wong kepres-kepres mana ini? Ini tambah meneng. Ayo bangun tambah meneng kabeh. Kayak saya guyu ngomong gitu gitu tadi rasa guyu gitu ada. Iku namanya apa Kang ya? Ya mpo, aku naruh kamu kenyapo. Iku namanya apa ya? Ya mpo. Iku piye ya ora? Ya piye ora ketok apa-apa ya? Nang jenengan pripun Pak Gojin? Itu rasa Pak Gojin. Itu rasa. Itu rasa. Itu. Barang semerap. Apa-apa lah pengetahuan masalah. Apa ya kalau iku namanya? Apa ya kuwi jenenge? Nah terus balik ning regane sampean apa dadi ngene piye iki? Sampean sadar enggak Pak Gojin ngene iki? Ya nek sane kabeh sadar. Masih sadar pribadi ini.
Walaupun istilah pun kembali semula nama ngoten Mas. Oh, ngono. Berarti pelan-pelan pelan-pelan. Balikin awakku adem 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 karo piye ngono kan. Terus niki kok iso kiri-kiri ya aku yo. Apa yo? Jadi Adem rasanya kan. Balikin aku adem. Adem terus kiri-kiri. Apa sing tak kiri-kiri ki apa? Ya ora kamu jadi deket ya. Reket. Ya kan kita ngomong kayak gini. Ribet Mas juga. Bukan dirasaan. Kan setelah kembali ke raganya itu kan jelas ada nenganani apa ya? Kayak omongan Pak. Mungkin omongan. Ini kan cuma kosong, cara dia kosong. Itu kan serak Pak. Ya karena kan wis kan gunane karo-karo nih. Duduk rasa, duduk halusinasi, duduk. Nek adik gunane halusinasi kok jadi dinceng, nek dinceng. Karena pikiran, dan pikiran itu benar-benar murni ono yang rohani perjalanan. Anak kono kan kaya kalimat apa jenenge wis gene huruf yo rene kan rasa wis gene warna wis gene ya niku iku gak kena diomongne gak kena kono gene apa-apa diomongne kalimatnya gene lah nanti kalau setelah kembali ke raga lah gue bisa karena yang merasakan ini raga nih rogoning rasane perasaan ini pikirannya atau ini hatinya jadi temen kabeh aku sih Halo, Mas. jadi meneng aja kok jadi iku jenenge alam kayak jenengan sedaya kan pon kelajatan alam niku kan. Nah, temen niku kan ana ing gamane balik ning ragane iso ngendhaleni sekabehane. Ngendhaleni pikirane, ngendhaleni ngatine lan niku. Sehingga karo-karo ning kowe wis gak ning arep cara jaran ning wis gak berot-berot neh. Wong berot iki omongan, cuma iku tok. Omongan ning batin iki berot iki jenenge berot. Pikiran iki melayung-layung sing kono iki berot iki. Ana kono kowe wis gak perkara iki mang wis gak diolahne ambek pikiran. Perkara iki mang gak diolahne ambek sing jenenge ati enggak. Nek kono iki mang ade iki mang digawe perkara sing kaya ngono. Apa wae kan. Engko ketok. Ketoke duduk ade iki mikir ya gak. Iku wujud. Lah nek wis wujud kaya ngono, aja nganti ragu-ragune. Ragu-ragu kan enak pertanyaan apa yo ngene. Lah iku ngono. Apa yo bener?
Jadi ketok kabeh kok. Jadi ketok iku kan ogan ning kaya ning pikiran gitu. Wis padha kena adikin delok TV ini kok. Karek duti tok. Lha krono kabeh kan wis disalehne. Nek disalehne kabeh iki mang sing ning jero iki mang ya kene pitakonan, ya kene jawaban. Yang kadang kan jawaban sing jero iki mang gak cocok ambek sing njaba. Gak cocok. Kaya nek kono iki mang awet iki mang memproduksi jawaban dhewe. Padahal nek kono yo ora. Kabehane kaya pikiran ambek ati meneng disalahne wis gak produksi jawaban-jawaban yang ngono kan. Nek kono yo wis gak meraba-rabane. Sehingga sing diarani wujud, wong kewujud apa ae. Wong wujud apa jeneng omongane awake dhewe, wujud pandelenge awake dhewe, wujud ana ing pangrungune awake dhewe. Lah ini wujude. Lah nek kono kan ndak supaya awake iki dikendhaleni karo rohanine awake dhewe. Dudu pikirane utawa atine itu, tapi rohanine awake dhewe. Dikendalikan. Nah, ayo kerja ya kerja Pak Kozin, ayo macul ya macul. Gitu. Nah, itu. Juga ada yo gak ninggali aktivitas ning alam donya enggak. Ada yo gak ninggali aktivitas ning masyarakat iki enggak. Ya panggane kegiatan. Panggane. Nah insyaallah kan kata jenengan pun nate ten alam iku wau. Wis gak cara wong ki mang wis gak natap meneh. Kaya mlaku gak natap. Sing natapi pikirane utawa atine lho. Kok gak natap meneh. Nek kono wis gak menghakimi apa ae nek kono sing ngarepi ya ora. Nek kono wis gak musyawarah nih antara akal lan batin, enggak kono wis wujud kabeh. Nek jeneng pikiran iki kan jegurung wujud ning ati iki jegurung wujud. Nah wis wujud nyoto, wis gene kata-katane ning atine utawa ning pikiran gene. Tapi mlaku. Ribet Mas ya kan? Iki ada suara aja. Lupa bersuara Om. Kalau yang rokok yang ngeluh barang Pak. Ngeluh barang ya. Ya nambahnya rokok ini ngeluh. Hanya wong rokok iki ya panggonane ngeluh. Panggonan ngeluh, panggonan sumpek, panggonan seneng, panggonan susah, ya rokok niki mang. Nek kono kan kaya adik mang ning rohane kan dinyadari.
Iki nyadari nek kono supaya apa? Adik wis gak golek-golek maneh. Masalah wis kanggonan kabeh lho ngono lho. Sehingga wis tinggal mlaku ae awake dhewe. Gimana jaga? Kok dadi meneng iki? Iya, meneng tok iki. Iki edisi khusus iki. Bab sing khusus ya. Meneng-meneng. Meneng udah sih. Meneng-menengan. Mana kono kan ke iso ngendhaleni tegese kan ana ing pola pikir atau rasane hati kan. Bisa terkendali. Ya karena nek rohani sendiri kan gak perlu cerita mas niku, gak perlu. Ke rohani sendiri gak perlu nek iki memang dengan cara ini jalan enggak cuman itu tok lho. Lain lagi karena sing niki lebih halus lagi. Nah, iki mang jek duwe kepinginan iki kasar. Nah, kepinginan engko jelas engko petuk. Mbuh petuk apa engko? Sing diangen-angen dhek. Iki kasar sian. Karena kan apa iki tenggelam ning pikiran. Tenggelam ning ati. Ya engko ya panggah petuk makhluk engko. Mbok makhluk iki wujude padang sing kaya ngono. Engko wujude ayem. Wujude ki mang seneng. Wujude nek iki mang kaya wis konggon. Oh tibane ngene, nah kan. Ini pikiran. Nek kono kaya sing gunakne iki mang iso roh ning awake dhewe. Niku cek kasar iku. Cek kasar. Nek niku wae halus. Kan ngarani opo wis kene aran isan. Ya ora petuk apa-apa. Sehingga cara melakukan awake iki mang mencolot ke arah situ. Ya karena kan ning perjalanan ning kono iku kaya tikungan iki oke. Tikungan iki mang. Tikungan kok petuk iki. Sehingga nek kono iki menghubung-hubungne ambek perjalanane ana ing Isra Mi'raj perjalanan kono. Ya ora padha duduk itu iku. Nanti ngubungnya kaya ngono, balik nang pikiran nih kemana. Karena dia pernah dengar cerita seperti itu. Lah ngono lho adik wis ngomong wis kongkon awake dhewe. Padahal nek pikiran dhewe. Sing ngolah pikiran awake dhewe. Nah, jelas ana ing rohani enten niku sami. Lebih halus lagi. Sehingga ana ing
terapane adik mang fana iki meniadakan ana ing asmane, meniadakan ana ing sifate, meniadakan ana ing afale, meniadakan ana ing dzati. Sehingga apa? Kembali sebelum wujud zatnya itu tadi. Sehingga ning sirine. Wong siri kan ini kurung ketok. Sehingga diarani rahasia, kurung ketok. Semua kembali ke situ, ya memang nggak ada masalah. Apa Jin? Ngantuk jenengan. Kok jenengan mana biji ngono? Aneh-aneh wong iki. Wong telu iki tambahane kabeh. Lah kata jenengan kan kalau ajak temeniku kesane kan roh dhewe iku kok jenenge syahadat nggih niku nggih. Jadi syahadat ini sebenarnya bukan ucapan, menyaksikan. Lho ini lho. Lah sing disaksikan iki dudu ciptaane, tutuk. Kaya dene jenengan kepanggih, oh cahaya sing padhang dhewe ciptaane. Kepanggih iki mang sing dhuwur mlebu rene iku ciptaane. Ya kita bukan menyaksikan ana ing ciptaane. Asyhadu an la ilaha illallah itu. Aja kah? Yo ngatuk piye iki? Hah? Ngantuk ilang. Ngantuk ilang piye? Ngantuk ilang. Jadi pendiam kabeh wong. Pripun Mas Jaka kalih niki wau ana ing pengalaman niki wau lho. Meskipun titik iki kan berapa menit ngono. Mungkin editane. Kan mengendalikan hawa nafsu lah Pak, awak di ini berdasarkan awak di caranya terkontrol apa tahu. Nah selama ini kan kita kan mengikuti isi hati, isi pikiran Pak. Mengikuti emosi, nanti amor, mengikuti seneng, susah nanti ikuti ini. Jadi kan ini kemarin nyipta ini kan surga neraka kita. Iya betul. Nah teman kita tidak harusnya tahu bahwa kita nggak mengikuti dua-duanya. Iya betul. Nah kita biar nggak mengaku kita itu ada lagi yang menyiptakan jadi. Jadi sebenarnya kan kita merasakan, urip ini adil sih mengendalikan. Kita yang menentukan, ya kan tidak. Iya. Biar tahu bahwa istilahnya kita itu wayang apa istilah diri cuma kaulo ya kita meriku. Biar gak ngaku-ngaku sebenarnya. Iya. Nah selama ini kan aku sih ngerane aku rono ya aku sih ngerane. Sebenarnya kita kan sakit mengontrol roh poin-poinnya roh titik-titik ini.
untuk bedah nang awak dhewe. Ah, Jadi ya ngaji ini ya bedah ngerteni kita sendiri lah. iya. Nek sing ngerti ya dhewe kok ngerti sapa sing sejatine Gusti Allah lah. Nggih. Nek belum ngerti nang ade kan gak ero Gusti Allah kaya apa kan sik gambarno. Heeh. Kok tak lewat. Kok dadi sampeyan piye to? Dengan adanya tadi ke alam itu kan itu bisa merubah ono ing pola pikir, bisa merubah ono ing perasaan kan gitu. Sehingga ono kono iki mang kaya ada iki mang roh ning awake dhewe. Tegese awake iki ndi? Ati ambek pikiran iki lho. Awake iki. Karepe ati, karepe pikiran iku awake. Ana kono bedane kaya nek meksa, nek dipeksa engko iso mbrontak. Sembrotak kabeh. Adike meksa ning pikirane, meksa ning atine iso mbrontak. Lah wae kan mboten meksa. Apa? Awake iki gak ning pikiran, gak ning ati. Deleh, semanggon ning kono. Nah niku. Sehingga ke alam. Bukan alamnya hati, alamnya pikiran bukan. Alamnya rogo juga bukan. Nah, setelah tadi kan kita meninggalkan raga kita. Yang meninggalkan siapa? Rohaninya ini semua ditinggalkan. Sehingga kita ke alam rohani, alam roh itu bukan dengan raga kita. Ya roh kita sendiri itu. Nah, untuk mencapai ke situ katakanlah ya harus bersih, kudu suci. Wong suci nek kene wis genek nodane. Noda iki karep, kepinginan. Noda iki angen-angen. Noda iki mang perasaan, rasa, rumangsa. Lha iku noda iku. Sehingga napa? Wah wis genek noda-noda sing kaya ngono. Ya gak petuk apa-apa. Ya ora ngrasani apa-apa. Tapi awake ning alam kono, lho. Aneh kan. Ning alam kono. Dipare iki mangane nodane, iku jelas petuk. Sing dipethuki padha makruke ngoten lho. Pripun Pak Gojin? Pak Gojin jenengan matur. Kok nggih tok nak? Pripun ta? Jenengan kok benten lho Pak Gojin jenengan. Wow benten. Nggih. Benten iki napa lho? Oh, kesakit doang lagi baru kata. Wow jenengan gibol napa? Banyak kali belum. Gimana sih pikiran? Pikiran sih. Kreativitas kesenggol kan kasih. Mau soalnya kasih enten. Kalau kapan nih Pak? Jadi kan kayak wadah ini buka jalan ke arah sana.
Sehingga nek kono wis gak berbelit-belitnya ana keterangan. Karena bukan keterangan lho. Bukan. Nek kono ya wis gak memerlukan buktine piye enggak. Ya. Leo nyatane kayak nyedengan di kawau ajak tem di kawau sehingga apa saiki? Menang tanpa disadari. Terus balik ning ngrogone meneh. Ya nglabeti ning ngrogone. Nglabeti ana ing pola pikire, nglabeti ana ing rasane ning ati, nglabeti. Nah, nek kono sehingga sing darani kosong, sing darani terus isi ki piye kan lho. Kosong iki awake dhewe, isine ya Gustine. Sing kan sesuai kali lafaz la ilaha illallah. Alam dunya saisine iki la ilaha illallah. Paling ngono. Bukan yang pikirannya awake dhewe atau ning atine ade itu. Alam dunia saisine ade ki mang kosong, enak. Sehingga nek kono apa adi diobahne, adi ki mang dirone, adi ki dingertekne. Adi ki mang didelokne, adi ki mang dikrungokne sing kaya ngono. Nah, wis kaya ngono. Gak enek ngomongne aku duwe rene. Iku secara alami, Bang. Karena apa? Sing diduweni lha apa ngono. Apa malah iki mang sing dirasakne apa wis gak enek paling. Sing dipikir apa gak enek. Karena nek iki mang kosong. Tapi ya bangga kumpul garwane lho Pak Gojin. Gitu Pak Gojin. Aja nyendiri ae. Nah, ada nyendiri ae berarti ngikuti pikiran jenenge. Bangga aktivitas. Kayak kerja-kerja, kayak ngopi-ngopi. Kayak kalian keluarga, ngoten Pak Gojin. Dan nek kono wis gak kaya wong ki gak kena hukum jenenge loro ki enggak. Kok stabil niku. Cara sumber kan jenengan iki tak gawe ning sumber langsung deloken dhewe wujud sumber sing kaya ngono dene. Dewen wae kan. Ya kok nggih ta. Iki nggih kabeh. Ya judulingge ngono lho. Kang Samsul pripun? Wedi kan.
Wedi. Wedinya apa sampean? Kok iso dadi Balik wedi? rono nek wedi. Nyapa wedi? Sing wedi sampean apa kodam sampean gak ada? Baliknya rogo iku makan terus piye ya? Niki niku aku kudu nangis wedi piye ngono pokoke kudu nangis wedi. Apa ya? Niku ora apa apa. Kok balik rogone kudu nangis ya, kudu nangis wedi. Wedi ya, Man. Mau balik rono nek jadi wedi. Sing gak gelem iki sapa? Bu kok terus berarti kok apa ya? Wedi, wedi, ya wedi maksudnya wedi. Ya kodamu iku ta sing wedi. Wedi neko-neko ngono malian. Wah neko-neko wedi. Oh, mau tengken kok. Mau neko-neko wedi. Wedi aku mau neko-neko aku ngono. Ngono kan. Lucu ya. Berarti kok apa iki? Aku Aku kudu nangis. ya. Wedi mau neko-neko aku wedi aku. Berarti kok aneh-aneh ya. Enak kesen omongan ngono. Jadi kenapa nggak ada Pak Gajin? Kita Pak Gajin. Kayaknya rasa wedi Pak Gajin. Buat rasa wedi. Betul. Lawan ini rasa apa? Nanti pun betul ngerasain itu apa? Ini iki genah iki. Enggak wis gak ade iki enggak mencari-cari ya ora. Sing digoleki apa ora nek digoleki. Depan aja kan? Ada sing ngerasa wedi barang. Iya. Kayaknya rogo kok terus. Wedi. Sing dia tonggone. Nah ya, jadi tanggungan. Iya. Maksudnya apa wedi kakak? Dengan Jadi ini sekarang rasa wedi. Ada saya wedi. Jangan rasa wedi apa terus. orang ini apa-apa bahasan baliknya rogo kok terus wedi. Iya, harus muni apa ya? Kayak muni. Lah jelas muni wedi mang. Orang saya tak nganu tapi kok gimana kok terus orang ini apa-apa ini kono aku. Kok wedi harus apa aku. Aku Jin. Nek mau zaman nih. Yo cerita-cerita ngono Pak Jin. Ya biasa deh jenenge deh pepangge kok tadi kok cerita kok. Tok nek kono ngono. Pun bilang dia. Hilang dan. Jenengan wau napa saderenge kepangge kula mau awake gak penak ta Pak Gojin. Nggih. Oh ngoten. Ora penak mati nggo masalah. Jadi pun ibaratnya pun langganan tapi kok tasik menimbulkan rasa. Nggih. Terus niki nemu di kae. Kesuwen daripada cerita wis jak rono ae.
Endo Dewi. Darian kula kan ngoten niku terus ning ngrokon merasa aneh. Palingan aku kok ngene ya. Ngene iki mang piye? Kok gak duwe karep nyapo ngono. Ya memang kayak wong gamane nyumet geni, itu gak panas. Jenenge geni kan iki omong gak enak lho. Geni. Iku gak nyenggol blas iki ya. Kayak kono ngomong piye iki sing jero menang. Generasi blas iki. Reaksi grunjul utawa ngomong-ngomongan iki ora. Karena ya wis sepi wis anek kono. Nah, iku jenenge bener-bener berjalan rohani gini. Bukan ucapan-ucapan, bukan. Hingga balekne ning mlaku nek kono kudu siap lahir batin. Lho kan nek kono lahir kudu siap, batinnya kudu siap. Nek gak siap udah di pikiran. Hanyut ning kono. Sehingga pun nimbulne keadaan wujud niki. Nah, dadi ning ngono kok. Kenapa gurung siap iku? Karena kene ditu omongane atine dudu utawa omongane pikiran bukan itu. Sehingga segane rasa. Nek cara diucapne kan ngilangne rasa. Kemaling aku cara diucapne. Iki ambek ucapan. Ngilangne rasa. Nah, nek tembung ngilangne rasa iku jelasane pertanyaan nek. Lah rasa sing ndi sing dilangi lho maling ngono. Rasa ndi sing dilangi. Lah pengertian ana ilangi rasa nek wong ki mang wis kok kono baru paham. Ah, tak iki lho, maling ngono. Dudu karepe awake dhewe dudu. Dudu karepe atine utawa karepe pikirane ki dudu. Karena nek durung diajak gamane nyekseni dhewe. Ya cik bingung rasa sing ndi sing dilangi. Ya rasa apa ya sing dilangi. Carane ngilangi piye lah maling ngono lho. Ya kok cara. Dewe aja ga. Ngantuk apa turu ya? Hilangin rasa ngeluh ini Pak. Kayak hilangin. Lah wong loro kok ya lu padha ya cetok rasane ngono iki dari ngelu. Ngono kene apa to? Oh, hilang orang udah leh. Pemikirane kancane iku. Dari ngelu, iki nek kancane.
Yang kabeh kan kaya enek tahapane. Mungkin sangka pertama awal ngrasane ngono kan. Wong Kanjeng Nabi setiap nampa wahyu wis awake gemeter. Dem panas, ya kan ngono. Bingung juga lho oleh ngono ya. Bingung ning pikirane, sumpek ning atine ini keadaan. Enak opo. Tiba iki mang ngresiki awake iki kan. Iso nyawang lah sama. Gambaran ini ngubungi apa sirat. Tak iki ono gerak. Tapi gak ngrasakne apa yo aku tak pikir ya apa ya mau blogoku kok terus di Ya sakjane mari niku kan mudeng lah kan ngono. tapi apa aku gemeter kan? Gemeter. Aku gemeter terus apa? Aces mulu. Asas drijek ngono. Ki opo ki koyo yo sama yang penting apa gemeter adem panas. Iya ngono kuwi. Ki opo to yo. Masa-masakan kelane mikir aku ngono. Lah mikir. Ya apa dipikir masakan? Oh iya. Kok sampe ngrasakne sirah iki enek energine apa? Koyo anu Pak, gelung lho Pak piye? Mahkota berarti. Nek enek gelungane. Ora duwe rambut digelung. Jadi motor kuwi. Kita timbang bareng iki. Gremeng. Kerebut. Nah, kerep nih kok umpamane koyo on mlaku lho. Kok ngerayai kok. Nek ngaran ngerayai pikiran. Pikiran iki mlaku. Jadi menjelaskan lho, Pak. Apa Ya pas gamane lepas sangka awak emang. mboten ngerasa napa-napa, Pak. Balik nyet langsung ya langsung. Oh, makanya kalau ngomong ngerasane sirah ngeluh. Nyarane ngeluh. Balik ning ragone. Ayo balik nyarap gone ngeluh lah. Rasane ngono. Masakan ngrasane ngeluh, aku ngrasane sih koyo ki mau. Rasane kok ngene ya. Kayak mau dikatis piye ya. Lah kok jen meneng. Ya Jelas nih aku yo ora jelas iki apa. Piye rasane? Gak jelas iki piye ya. Lah ngeluh napa to, Pak? Apa? Ngeluh niki napa? Ya ngelune kan ya balikne ning ragane awake dhewe to. Balik ning pikiran iki mang. Balik ning rasa lan rumangsa iki mang. Sehingga kaya balik iki mang kan benturan energi. Ambek jeneng awak iki mang. Balikne kan abang ngomong, "Loh, hati iki kudu siap lahir batin." Pangen. Kudu siap njopo lah jerone. Mana gak siap engko ya ini ku engko. Ya nyatane saiki beransur-ansur ngono kan. Beransur-ansur gimana? Rasane sing tak rasane iki lah rasane sepi ngono kan. Kene omong belas penting kok rene opo belas ya tiba ya. Iki beransur-ansur ngono. Beransur-ansur kene opo-opo ngono. Tapi sing aku gak bingung kok nyapa yang punya rogo kok iki opo. Mangga taman kan. Lah nyapa mlebu rogo kok ngene. Ya sampean piye? Lah nyapa kan iki? Nyapa? Ya kok yo dhewe mlakune. Aku minta tekok nih lah. Kok mlaku tekok. Guruku.
ijek ditok ngono. Tapi raser kayak sama bro, raser iya, raser iki, raser. Tapi nanti kalau mlebu ya bingung aku ya. Oh, saya tak rasakne iki ya. Jadi tekoni rasane apa? Bingung arep ngomongin. Di situ rasane iki wedi opo? Katisen tapi kok dedet tapi kok katisen. Ya apa ya? Tiba ngono tiba pasen banyak rokok. Kita mumet tiba. Ini semua nggak akan dulu nih. Kayak ini gini. Banyak rokok nih mumet. Duh kok ya? Kasih lagi kan? Tiga ya. Kamu isi gambarnya kan iki katisen lho. Wis ngono ku ya mu. Katisen campur wedi. Opo iki rasane sing tak rasane kok ngene. Iki aku koyo katisen tapi kok wedi, kudu nangis, kudu sujud ngono. Ngono iki. Sujud. Banyak apa ya? Ngomong terus. Iki jadi piye ta nek ngomong arepe? Hah, karep ngomong. Kita berang-berang tapi kalian tenggelam. Macam tenggelam di kene mas susah ini. Lewat mas Badu kok pucet terus. Bukan tangan lo. Dibuka. Sampai yang serta gundul asli gundul mas ya. Kamu tuh sama lihat Cik Nom kamu lihat Enggak. Nom ganteng. Rambutnya tutuh ya. Mulai rapi. Mikir rapi. Mikir anaknya anu mana. Rempong. Rambutnya. Tapi paling keturunan paling mas. Iya bapakku kak. Iya. Tapi masku gak apa-apa. Coba. Masku juga rambut itu. Mas. Berarti teman gak tahu cepat siapa zamannya. You know mah. Nah, rumah cepat. Lama tuh ya cepet topian. Dan kalau ganteng. Pengen ganteng bareng deh. Pengen diceluk ganteng deh, pokoknya ganteng. Gundul tanpa cukur ya. Alami. Alami. Tapi pernah juga bayarnya tangga.